Pak Mardi monggo. Oh nggih. Kula mriko nggih. Kula mriko nggih. Ayo dijaki. Kita jalan-jalan. Sing spesial nggih buat Bapak Ibu tamu undangan sambil menikmati santap sore. Sur. Monggo. Sur. Niki to. Monggo. Monggo Pak E. Lapo tresno. Senapa kadange pribadi Wirat Moyo putranira tarik monggo Suralawe ati pati ayo sambil lagu Nggih, alhamdulillah iki ya dulur dhewe niki padha-padha asli saking Gunung Kidul. Gunung Kidul, oh iki iya. bapakne asli saking Semin. Semine pundi ngijo? Pasar. Oh. Kowe tenan ora to kowe? Kula insyaallah September mangke kula wonten Gunung Kidul. Ngopo? Ngejob. Ngejob. Ora. Refreshing aku ki lho pengin menikmati pariwisata Gunung yaudah, Kidul luar biasa. Kita berdua loh ya. Oke. Jangan luar biasa pokoknya pariwisata Gunung Kidul ini luar biasa nggih Pak nggih. Aku penasaran yang itu Mas. Wes ayo. Curhat sik apa piye? Engko curhate engko Curhate nek. ya. Engko ya ning sik ana pamburitan bablaske napa podang kuning nggih Pak nggih. Podang kuning Mas, bubar iki podang kuning. Katresnane Wirat Moyo dinampete ning rono sriune. Tarik Pak De. Senadyan wekasane. Kelas. Apa kelas? Prapteleno alabu negoro. Jelas nada ya. Nggih matur bangun. Leyang tak sawang mencok neng apa kekancangan tak rindik saka kadowan sarame ngoceh dheweke ngalih pecokan Pak. Tambah
dudut ati kepranan ora mendung atiku sansaya ndoto sarane sonapekan kulute bendo jelas nada esok awan ning omah wis ora krasan kaluyuran nang goleki sing tak sayang mobang mider anggonku goleki ora krasa esok awan nganti wengi gawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manise bobukah yen aku nyanding slirane tablas kecape gunung spesial buat Bapak Haji Paino. Ini lagunya langsung diputar capek gunung. Bapak, aku sudah nggih, sehat-sehat selalu, dulu-dulu keluarga besar Gunung Kidul, berkah barokah. Tari, monggo kita ke sono nih, ayo. Dek zaman perjuangan, jor kelingan anak lanang, biyen tak openi. Monggo spesial buat Bapak Haji Paino, lagi tembuti Bapak Haji Paino. Masku, niki mau sing ngersake Bapak Haji Paino lenggahe teng pundi? Oh, sampun kondur. Oh nggih, matur sembah nuwun. Heeh. Napa malih niki mengke tasih wonten pambutan lagu? Napa malih? Napa?
Oh Jogja istimewa nggih. Berarti ya. Wis ya Allah. Iya ki ono tiket pesawate barang. Enten isine mboten Pak? Oh injenen, saya tak injene. Oh iya. Oh iya enek-enek kabeh ki abang-abang kabeh kok iya. Alhamdulillah. Mungkin nanti buat Bapak Ibu tamu undangan monggo yang mau request lagu di sini sudah tersedia amplop nggih. Monggo nanti buat Bapak-bapak panitia, Ibu-ibu panitia juga seluruh tamu undangan. Mungkin yang mau bergabung bersama Jelas Nada juga masih kita tunggu partisipasinya. Kita teke ayo. Seger bisa hari ini alhamdulillah nih sama dipinani pambutan spesial buat dulur-dulur. Monggo Pak De. Ayo yo yo yo. Kayak miring sentari. Ora mung miring aku. Miring. Nunggih. Monggo Mbak Erni. Ayo. Ayo. Monggo Pak RW. Ayo Mas, kijing miring, kijing miring, lancer kuning gawe rebutan. Ayo Mas, kijing miring, ayo Mas kijing miring, lara disampirake. Omahe cerak orang ngapirke. Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Kijing miring alayo Mas, kijing miring nyetan bali ngulon apa setyane kelakon. Kalau tidak karena awan, tidaklah suram si matahari. Kalau tidak karena Tuhan, tidaklah Jelas Nada sampai di sini. Dari mana
tasih wonten serampat. Serampat, nggih. Wes pokoknya lagu. Siragenan. Oi. Juga tamu-tamu yang di table VIP. Monggo terima kasih ya. Mbak J. Oi. Oh, nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg nek gulu padha wong bagus kembangi jiwaraku aja gawe bingung rasane atiku godhong kates iso kena kanggo tumbuk kangen sing tak rasane jero dada tangismu guyu mulan esamu wangi sing gawe marem atiku lali malah sono mangelo raedane malah katon ning mata Alila janjane aku wis Ya. lila nanging ati iki irung bisa nampa saben lingsir wengi wayah mapan turu pangesmu sing gawe kangane ati jelas nada monggo niki pasukan batik monggo Pak niki tasih ditegol request lagu niko spesial kagem pasukan batik Iya. Monggo Kang Mas ya. nalikane kowe ninggalake aku brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu Padha wong bagus kembangi jiwaraku aja gawe bingung rasane pikirku godhong telo bisa kena tanggo tumbuk kangen sing tak
esemu. Kangen esemu. Kisah saja yo kangen eseme Mbak Tari kok ya.